Langkah kita, guys. Pada nyadran. Iki mau peteng. Karena itu, guys. Nah, yaudah nanti tak sambung lagi. Duh, iki di Mandor Andri, woi. Mengikuti Mas Andri dan Mas Andi Gede, guys. Jadi iki mau tak pantau wonge kok ndene raja aja aku iki penyakit. Awas bis ya. Mana mereka tadi? Ini pemain bobot sari belakangnya kucer ini. Oh, do ziarah, nyadran. Oke, oke masuk. Oke, guys, kesempatan langka kita, guys. Wah, mantap orang ngomong eh. Wah, Jan. Ngerti ngono aku mau ngomong nggo dupa. Aku akeh dupa. Wah, rame banget. Bedanya nyadran iki, guys. Jadi dari luar terminal Anda ya toh. Nah, di sini pada nyadran. Kuburan terminal Giwangan. Oke. Nun sewu, Dek Langkung, dumateng sedaya ingkang dipun sareaken wonten ing ngriki. Dek Langkung. Nggih, Mas. Ini Mak Rus. Mak Rus. Mandor Andi Gede kemana? Oh itu, Mandor Andi Gede. Aku seneng ya, mah ngerti ngono mau tak gawak nih. Anu menyan ya kok rumah ya. Neng di, oh iki. Andri Rono kayak waduh pisan. Gini sinten niki Mas. Gini, ki gunung ini cok. Oh, nggih. Nuwun sewu. Guys, ke anu siarah. Oh, nggih. Apa teng iki? Nuwun sewu. Oh, wonten ing mriki nuwun sewu. Mau petang saiki wis di uripke lampune Andi Gede ziarah ke makam Ki Gunung Rico mawi srana gandha aruming sekar ingkang sampun cuma wis wonten ing kresek ingkang werninipun cemeng. Nah menika lajeng samangke kita badhe melampah sesarengan kalih para mandoran utami nimbun bapa Andi Gede. Nah ini guys, terminale sebelah sana. Kono terminale guys. Oke, nek patungnya barang guys. Sampun Mas. Sampun paripurno. Oh guys. Zaman itu kalau badhe wonten makamipun Budi. Ibu almarhumah sama sandali mau neng gitu lali aku. Sandali jalan, sandali mau terminking, jami. Oh iya ding tak direkod lali. Ini siapa? Oh. Wah Andri neng kono guys, Andri di sana itu guys. Wah, kita mau melihat itu Mas Andri ke sana itu. Wah ini momen luar biasa sekali Mas Andri ya di sana. Ya udah nanti tak sambung lagi ini ceritanya begitu dulu. Semoga jadi cerita bagi Anda semua biar tahu momen langka masuk sarean di Terminal Giwangan Yogyakarta. Momen langka. Sandalnya. Aduh. Parang rumiyin. Sakti nanti rahayu yang saya rahayu sampai nanti rahayu sagung mati. Kita nunggu Andri keluar ya. Oke.
kayaknya udah pada mau pulang ini. Mandor Andri sekeluarga ini sudah pada pulang nih. Lu iki dice. Monggo. Monggo rebuti, Pak. Rebuti, Pak. Oh, nggih, nggih. Ayo masuk. Nggih, ngenteni Andri sih, Andri urung Andri. Andri, Andri iki kok danan iki Andri iki. Mesake Andri. Woi, Mandor Andri. Mandor Andri, wes rampung, yo udanan. Oke, lewat kene yo, masuk. Kayang. Saya udan terus ya, Mbak Muti. Dan terus ya, Mbak Nunut Delik.